Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih. Bapak-bapak perangkul podo yento yento prawira digdaya manjing tlenging payudan iki ana wong alasan wani metuke barisan saka negara Naratipa. Ngaglah tekaing wana. Eh, kowe sapa? Kowe sapa? Kowe sumingkira. Kowe sumingkira. Ning kowe sapa? Dhisik jenengmu. Bambang Suwatama. Wah, ladalah Bambang Suwatama. Sapa kowe? Tumenggung Sumbang Suradegya saka negara Naratipa. Wani metuke barisan duwe perlu apa? Sok sapa wae sing manjing wana liwat alas iki kudu tunduk karo Bambang Suwatama. Kabeh bandane kudu tak jaluk. Wah. Rampok alas kowe. Yo wah ladalah. Ngias karo proper jurit negara Naratipa. Eh, sapa jenengmu mau? Suwatama. Yo. Suwatama. Ora gelem minggat saka ngarepanku. Arep aneh-aneh karo barisanku. Kunangan Sumbang Suradegya tak bleh bwetet awakmu. Pakake kirik dagingmu. Bangsat kowe. Bangsat apa? Ayo kabeh bandamu kudu tak jaluk Singolena Prapti Nglambus. Yo cendol kowe. Wah. Kian malang kata kaya ngono. As. Ayo. Lalu ampu gejlukin dasmu kowe. Wah, mati kowe. Wah. Ayo sambato kowe. Wah, nyok kowe. Wah, kok
doyan. Ha! Iyan. Iki menungso apa kewan iki? Wah! Iya tu, yong, wah, hop, wah, hop, ha, ha, ya, hop, ha, ha, iyo, wah, ha, hop, wah, wah, Munduro. Hup. Wah. Mati gue. Ha. Hup. Wah. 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 Ladala, eh bro prajurit, kemuntur kape, kemuntur ak percangi di bocah kae. Sawo eh, Bambang Suwotomo, Sawo, Patih Jalibang, kowe sing gawe rusuh barisan Narotipo, yo, kabeh bandamu kudu ditinggali ngalas gini, yen perlu sak nyawamu, wah bangsat kowe. Nengake katim manggan hias gue ya durung ngerti katim dayane pate jale bang masem gue ngomong-ngomong mas ora mengwaton gejliku ayo maju ha halo. Hop, boy. Edian. Bedah dat kamu, jeblok batangmu, remuk ikamu, mecitat mata.
tasmu, pecah dasmu, boklek sikilmu. Dian ini demit bawang. Bang Swatomo, yo, wis sapa? Tepungke wae. Nalendra saka negara Naradipa. Aku Prabu Minak Kedali Seta mati. Aduh. Swatomo, Swatomo, aku njaluk urip Swatomo, aku tobat, Swatomo, aku tobat. Ratu kaya kowe kuwi ngargawe wiso, ora tak pateni ming bahaya kowe. Pak suwek cangkemmu mati kowe. Wah, aja Swatomo, aja aku njaluk urip Swatomo. Aku kapok Swatomo. Kapok, kapok apa? Aja Swatomo aku njaluk ngapura tak lumo saka paman kene. Swatomo. Aduh. Waduh. Waduh, mati aku. Wah. Wah, mati aku. Wah. Swatomo iki karto marmo. Bangsa tolo kowe karto marmo. Arep kowe nganggo sandangan rangkep sewu. Aku ora bakal pangling kowe Kartomarmo. Iya. Ora sip-sip pandulumu. Swatomo, Swatomo ya. Arep ngopo kowe, ha? Ora basa karo bentarane kowe Swatomo. Ndoro-ndoro dasmu jeblok kowe. Biyen pancen kowe ndaraku ning saiki wis ora gablok apa-apa. Kowe dadi wong kere. Kowe mengkeri duwe nyawa, nyawa wae wis meh mudhar kowe. Wah, keparat. Parat kowe, ha? Atos suaramu. Kaya bisa ngemperi jagat. Dianggep dapurmu kuwi apa? Kaya mengkeri batang garing ngenteni dolor gagak. Sak karepmu nggonmu nyangkem. Ngopo kowe ngene? Ngamingi barisan Naradewa. Ngruduk perang Ngastina. Ngastina bakal tak jaluk meneh kanthi sarana ngedu negara. Licik kowe. Dasar jireh wedi mati. Yen kowe kendel ora sah dadak jaluk tulung kono-kono. Adepono dhewe. Kowe dilat-dilat negara Naradipa mergo kowe wedi kaliren. Wah, cangkemmu bangsat kowe. Ora sah kakian gunem. Sing baku bukti nyatane. Ayo. Yen nyoto kowe kendel, eh Swatomo. Yen nyoto kowe kendel gedhe nyalimu. Numpes para Pandhawa kanthi badan watek, badan sepoto. Golek urip dhewe-dhewe. Yo.
Minggat to sotomo kowe. Wah. Wah, mudar kowe wesan. Lintangku medap Tete sonyo matyo ratri Lomreng Gandaning puspito Karenganing putih nero ler swaraning matu pronto manu sungsarining kembang